قال المصنف إمامنا الغزالي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين وأعاد علينا من بركاته آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. At-tasi'u tawi kang kaping songo. Ayar fuqa iku yento welas sapa musafir welas isakno bidabati kelawan hewan tunggangan ingkana lamun ana sapa musafir rakiban iku wong kang numpak fala yahmilu mongko aja ngangkut sapa musafir ha ing dabah ma ing barang latutiku kang ora kuat kang ora mampu apa dabah wala yadribulan ora mukul sapa musafir ha ing dabah fi wajihiha ing dalem wajahe dabah fa innahu mangko sak temene darab darbul wajhi mau manhiyun niku dicegah anu saking darab walayana mulan ora turu sapa musafir alaiha ing atase dabah fa innahu mangko sak temene naum alat alaiha fa innahu mangko sak temene naum alaiha yuskilu iku ngebot-ngeboti apa naum utawa iku ngebot-ngeboti sapa musafir ngono ya pinaumi sebab turu wata ta'adzalan tompo loro bihi sebab naum ada batu apa hewan tunggangan dadi nek lunga kudu sakno nanggone hewan tunggangane nek zaman biyen nang untone nang jarane nang blo gedoblone nang himare kudu sakno nah mulane aja dikei muatan sing hewan tunggangan mau gak kuat ngono ya. Lan umpamane mukul hewan tunggangan aja sampai mukul bagian rai. Ini dilarang ya. Umpamane nyeples bagian awak pikang bere ngono ya aja kasar-kasar. Nek rai dilarang tenan. Lan aja mbek turu nek numpak jaran numpak unta, perlu aja mbek turu. Mergo turu iku wong nek turu iki malah awake abot. Malah hewane kabotan. Akhire hewane ngrasakno lara, abot. Karena ono ahlul warai sapa wong kang ahli wirai. Ya wong sing ati-ati. Layanamu naiku ora gelem turu sapa ahlul warak
alat dawabi ing atase pira-pira hewan tunggangan illa afwatan kejaba sak lilipan maksudnya ya jadi turu spontan ya afwatan itu spontan jadi pas apa numpak jaran lep turu dilu anakku terus mudun jadi ku nek zaman biyen nek zaman saiki numpak kol numpak bis numpak sedan ya numpak penter kijang ya iki aja sampe muatane melebihi kapasitas maksimum jadi mestinya ditumpai wong pitu, aja ditumpai wong walu. Dipadakno ngono. Mergo nek kaboten muatan kuwi ya sakno mesine. Nek kendaraan mobil, sepeda motor bareng kegoncean. Sing nyetir siji, sing digoncek siji wis sedengan to ya. Mbek gendong anak cilik ya ora apa-apa cilik. Nek bandrek ngono gak apik ya. Bandrek. Bandrek calemu-lemu telu. Nek umpamane bane bledes ya aja nyalan sapa-sapa ya. Atau peleke malah bengkong aja nyalano sapa-sapa. Salai dewi. Wa qala lan wis ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tatakhidu aja ndadekno sira kabeh zuhura dawabikum ing piro-piro gegere, piro-piro hewan tunggangan sira kabeh, karosia ing piro-piro kursi, pesene Kanjeng Nabi ngono. Gegere hewan tunggangan aja mbok dadekno kursi. Kendal apa? Jarane mandek digawe tengok-tengok terjandon. Iku apa dendak tekno kursi. Mestine nek jandon ngopi bareng ya muduna jeneng dhuwur. Wa yustahabbu lan disunatna ayang sila apa yen to temurun, temurun iki mudun sapa musafir anidhabati saking hewan tunggangan. Kedua-tan ing dalam waktu isuk wa asyiatan lan waktu sore yurawihu hali ngepenakna sapa musafir ha ing dabah bidzalika kelan mengkon-mengkono ayang sila jadi aja ditembai terus kayak waktu istirahat isuk kayak istirahat cek turu-turu di sekono sore ya istirahat cek turu-turu di sekono nek iso ya dipecetno nang ne tukang pecet apa jaran tukang pecet apa unta kimar pigol ya delekno tukang pecet fa wa mongko utawi
ayang silani dabah gudwatan wa asyiah. Sunnatun iku sunnah. Wa fihi lan iku tetep ing dalem ayang silai mau. Atharun utai pira-pira. Ngendika anis salafi saking ulama salaf. Wa kana lan ono ba'du salafi sapa sebagian ulama salaf. Yaktari ku nyewa sapa ba'du salaf. Bisyarti Allah yang sila kelawan syarat yenta ora temurun sapa ba'du salaf wa yufialan duhani sapa ba'du salaf al ujrata ing upai. Tumakana moko kari-kari ana sapa ba'du salaf yang zilu iku mudun sapa ba'du salaf liyakuna supaya ana sapa ba'du salaf bidalika sebab mungkon-mungkon nuzul musinan iku wong kang gawe bagus ilada berarti maring hewan tunggangan. Jadi ba'du ulama ya, ba'du salaf. Pian nek nyewa, aku nyewa jaranmu. Nyewa sing tak tumpai terus tanpa istirahat. Wah, anu kak mahal, Pak. Wis gak apa-apa tak bayar mahal. Tapi kok kenyataane ya istirahat, iso istirahat, sore istirahat. Supaya apa? Supaya dihitung golongane wong sing gawe bagus. Nanggone apa? Hewan tunggangan. Ora diwalek. Wis aku nyewa jaranmu. Nanggo istirahat. Yes, murah berarti. Yo kamu. Kondone ngaku istirahat. Tibae pelaksanaane ora istirahat. Wah, iki jeneng apa? Penipuan iki. Fayudau ya. Hah? Fayudau mongko disele apa nuzul fi mizani hasanatihi ing dalem timbangane pira-pira kebagusane ba'du salaf. La fi mizani hasanatil mukari ora ing dalem timbangane pira-pira kebagusane wong kang nyewakno. Wa manudai sabane wong ada iku lamun nglarakno sapa man bahimatan ing hewan bidor bin kelawan mukul au hamlima utawa ngangkut bareng latutiku kang ora kuat apa bahimah tuliba mongko dituntut sapa biya siman yaumal kiamat besok ing dalam dino kiamat id fi kulli kabidin krana iku tetep ing dalem saben-saben ati apa iku jarok ha ro alif amsa. Jadi kabidin haroin kang teles ajrun utawi upah. Ya.
ya cara gampangane nanggone hewan hidup. Jadi berbuat baik terhadap hewan hidup iku ana ganjarane. Nyenengno hewan ngono ya oleh ganjaran. Ya. Sama nek ketok kucing ngono ku sampean les-les ta sampean saduk. Piye? Jadi apik mek hewan ngono kok oleh ganjaran, nyenengno hewan oleh ganjaran. Kaya ngistirahatno jaran unta seneng ya jaran untane seneng dikongkon istirahat terus nek pegel ya dipejeti gak iso mejeti dhewe ya nyelokno tukang pejet seneng dipejeti. Iku jaran ya. Unta. Apa meneh anake wong. Kalau wis ngendi Abu Darda'i sapa? Sahabat Abu Darda radhiyallahu an liba irin maring unta lahu mari lahu kedue Abu Darda ing dal mauti ing dal naliko ate mati. Abu Darda ngomong nanggone untane sing ate mati. Ayyuhal ba'iruhu eling-eling unta. La tu khasim aja madoni sira ni ing ingsun. Ila rabbika si ila rabbika maring pangeran sira unta yo aku meneh aja mok tuntut lho yo no akhirat aja mok tuntut sepurane ya unta ben mlaku salam be awakmu ngomong be unta sing ate mati. Fa ini mongko sak temene ingsun lam aku iku ora ana sapa ingsun la ahmilu iku ora ngangkut sapa ingsun ka ing sira fauqata qotika ing dalem sak dhuwure kemampuan sira aku lak iku to aku nek ngangkut-ngangkut bareng tak kayak geger mula, ora kakian to, ora kaboten to. Wafin nuzul lan iku tetep ing dalem mudun saatan ing dalem sesaat. Sodakotani utawi sodakoh luru. Jadi mudun teko unta, mudun teko jaran iku mudune tok padha karo dua sodakoh. Ihdahuma utai salah si jenis sodakotani tarwi khudda batiku ngebek nakno hewan tunggangan mari gotong-gotong abot lah wangi mudun kan rasanya apa lewego no kaya apa kaya ono wong gendong anak teman-teman pawagel gendong anak teman-teman dede aku tak gendongi deh, tak gendongi ono sing ngono. Alah, terus sama nelungno, rasane gegerak plong ngono ya. Dadi unta jaran yo ngono. Nek umpamine penumpange kok mudun, lega rasane. Iku bernilai sedekah. Pertama, wasaniatu ta sedekah kang kaping pindho idkhalu sururi. Iku nyeneng, iku apa? Iku nglebokno kebahagiaan. Ala qalbil mukari ing ngatasé atine wong kang nyewakno.
Nek jarane sampean istirahatno. Pemilik jaran nak seneng to. Atine ayem. Nane nyewa jaran nang dinggo terus gak mudun-mudun gak istirahat blas. Kono sing duwe jaran duwe remek tenan, remek. Jaranku remek tenan ngono wae. Wa fihi lan iku tetep ing dalam nuzul faidatun utaiono faidah ukhra kang weneh. Wahya hale utai faidatun ukhra riyadhatul badani iku ngajar awak. Ben gak numpak tok. Ben iso ngrasakno. Nek gak numpak piye rasane? Siji. Wa tahriku rijlaini lan ngobahno sikil loro. Nek numpak tok sikile nganggur tapi nek mlaku sikile gerak. Cerikan jenabi al harokatu barokatun ya. Obah iku barokah. Mulane mlaku mek numpak ganjarane gedhe ndi? Gedhe mlaku ya. Barokah di sikile. Ya barokah sing mlaku ya. Mergo al harokatu barokatun. Pemene saiki zaman saiki metik. Sepeda metik tambah sikile nganggur, ya toh? Nek manual tuh ceklek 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 ceklek. Jadi gerak iku barokah. Sing cuwocok mana saja ini ontel ya. Ontel ibu barokah dapane ya. Sikile gawerak ngene. Aku pengen tuku sepeda ontel tapi sing bane gedhe. Kan aku izin numpak sepeda ontel nang bane langsung kempot. Izin aku. Pak menis kempot, anak kunjuk numpak pisan. Wal hadaru lan wati min khodaril a'dha'i saking jimpene pira-pira anggota bidulir rukubi kelawan suwene numpak. Kakean numpak sikile nganggur iku iso nggare apa? Nggare apa? Sikile iso jimpe. Lane diubahno senam ya diubahno ya gerak jalan diubahno ubah yo sehat. Nah tangane dikenyekel pulpen iki maknane ubah terus menu tangane ya barokah. Lane kadang-kadang gara-gara maknane kitab tangane ubah terus mulai nyuwuk. Tiga nyuwuk wong loro iku akeh sing judu mergo apa tangane baro karena pondok diubahno terus ya tangane diubahno terus maknani terus akhirnya tangane barokah tiga nyuwuk-nyuwuk akeh sing judu tane mripate merem tangane nganggur ya ta wis tangane nganggur gak barokah pulpene gak mandi pisan ya. 0,3 kok digeceblok-ceblokan. Tambahnya sing ini siap ngantuk, jadi pulpennya ditutup ya. Jadi nek ceblok cek tetep mandi. Anak sing anak maneh ngaji ngisore kayak bantal, nek ceblok gue macam no bantal, kayak pengaman. Jadi siap-siap ya. Wayang bagi wallahu alam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.